Imam Ghazali pernah cerita di Ihya di kitab Afatil Usilah, sampean cari nanti kitab Afatil napa Usilah. Niku beliau cerita ada satu perkampungan. Orang satu kampung itu soleh semua. Gimana kalau siang itu puasa, kalau malam itu tahajud. Tapi di saat itu masih ada nabi, sehingga masih ada wahyu. Allah memberi wahyu kepada nabi itu, katakan pada penduduk itu bahwa saya tidak ridho ke semua mereka. Nabi itu kan bingung, ngomong soleh kabeh gak diridani. Terus nabi itu takut pemikiran, kenapa ya Rabbi? Jare pangeran, karena gak pernah kepengen radisekno Islam di seluruh bumi saya. Artinya gak dihirah, jadi Imam Ghazali gak. Dia ini pokoknya asik ibadah ning kampungnya, asik nyaman ning kampungnya sudah. Dia tidak pernah tersinggung saat misalnya moro desa liya, misalnya moro kota baru. Piye to? Bumi ning kene tetep ae pangeran. Lho kok pangeran ora disembah. Lho wong ning kene tetep mangan rezekine pangeran ora disembah. Kurang wajar tenan. Harusnya setiap umat Islam itu punya hero begitu. Misalnya kampung sini soleh. Kampung Wonokromo soleh, tapi kamu kemana ada kampung preman, nanti kamu tersinggung. Lho ning kene lah wong ning bumi ne pangeran. Ning kene lah wong ora mangan rezekine. Kok pangeran gak diurusi ku piye? Kita harus punya hero begitu. Kemudian lewat hero itu mungkin kita punya keputusan, ya sudah. Mungkin prosesnya belum ada yang dakwah, ya sudah saya yang dakwah. Kalau saya tidak mungkin sudah saya jadi donatur pada mereka yang dakwah. Itu namanya punya nopo? Hero. Kalau orang Amerika saja punya hero untuk mengembangkan demokratisasi di seluruh penjuru dunia, masa kita tidak punya hero untuk mengislamisasi di seluruh dunia? Kalau orang-orang narkoba ingin mengedarkan narkobanya di seluruh penjuru karena biar tambah laris, masa kita tidak ingin mengobarkan semangat Islam di seluruh? Nah ini sing mari soleh kriminal itu ora tau tersinggung blas. Ketika maksiat ning dindi iso dikembangno wong dolen, kita wong soleh ora tau ngembangno kesah. Iku sumare hajine ra ditampa gini, salate ra ditampa. Mulane kula mulang teng mriki nggih nyaman tak anggem mawon kula wis nadingi wong dolen duwe sel-sel kesalehan. Mulane kula ben kowe tanggas sampe kula tak ya maksudnya ben ra sampeyan asal usule. Gamane nak wong dolen iso duwe cabang kedoliman, mosok wong soleh ra duwe cabang kesolehan kok repot oleh nerang profil wangel lho. Mana Mustafa ngomong gue soleh lah ora ngarep dadi wali nek ana takok ngomong. Nek dibaptis ngene ben umat soleh maksudnya. Ndak biar sampean tahu selama ini kita cukup iktifak soleh, tapi soleh pasti. Dan itu kriminal dalam hukum Allah karena jelas-jelas dalam syariat Islam ada amar ma'ruf nahi mungkar. Gamane ana nasrul Islam. Dan Allah mencontohkan lewat tamparan-tamparan wong zalim. Misalnya wong zalim badan narkoba pusat duwe cabang ning dindi. Niklab pusat di cabang ning dindi, bar pusat di cabang ning dindi. Lho wong saleh kok engko wamar betutut. Wis ngono jaman tukaran mbek bojone. Bantukaran diadu adol tawakal. Wes nek dunya sementara, kere lah. Malah gomo digowo-gowo go alasan kere. Kita miskin mah enggak apa-apa, tapi kalau tidak bisa berjuang itu haram. Kulo nu marah kuat. Tapi kalau karena melarat tidak bisa berjuang itu yang kita nangis. Jangan salah paham. Saya miskin itu kuat. Kita tidak apa-apa miskin. Tapi kalau miskin yang menghalangi kita berjuang, kita harus nangisi. Karena wis parah, wis lampu merah. Nah, miskin kan tidak berjuang, wis lampu apa? Merah. Maksudnya kalau didono cirine kenapa wong-wong itu ora ditompo haji. Karena kadang kesalahan mereka tanpa kayak satu perkampungan yang soleh semua, tapi Allah memberi wahyu bahwa ibadah mereka tidak diterima. Karena kan, ini semenjak ngaji ini kan pulau mulai anak musim haji karena ini bulan Muharram, mulai Dzulqa'dah, Dzulhijjah, Muharram ya. Itu sampean biar tahu peta masalah di kersane Allah. Sampean kudune tersinggung kalau gardu bisa di mana-mana, kalau bar bisa di mana-mana, nggon maksiat kenapa kesolehan tidak bisa kita harus ikut terlibat mengedarkan kesalehan. Kalau ekstasi bisa beredar sampai ke SD, bahkan ada sebagian informasi sampai ke kampung-kampung, sampai lewat sel-selnya. Kenapa kita tidak punya sel-sel kesalehan? Dan kita tidak pernah tersinggung, juga tidak pernah ngerasa ada apa-apa. Ya biasa-biasa wae. Bagaimana mungkin kita mencintai Allah dengan yang dingin-dingin saja? Nak pacarannya aktif, SMS. Bariku nawani jasa. Mbak pangeran malah biasa-biasa. Wah, senengnya rata-rata menjaluk. Oh, tak elak ya, kenapa? Lah, aku cuma kasih rapi tompo deh. Buatan itu nanti, buatan kuyan. Mana mulai saat ini tobat gitu, janji bekulon. Mulai saat ini apa? Ada kesalahan-kesalahan kita dalam kesalehan. Soleh itu sah. Dan fatal mangsal.
Dan itu Allah memperingatkan lewat sel-sel kezaliman, lewat perilaku-perilaku kezaliman. Kados wau iyam saskum korpun faqad massal qauma korpum. Kalau kezaliman saja punya sel yang kemana-mana, bisa mengedarkan ekstasi kemana-mana. Majalah pornografi loh ke Jakarta, itu beredar untuk biduan, untuk tinti. Masa kesalahan gak bisa beredar kemana? Itu tamparan ketika kezaliman bisa ekspansi, bisa mengedarkan kemana-mana, masa kesalahan dingin-dingin saja. Malah main kemulan. Nah ini kesalahan sing gak dicintai Allah. Mulane ciri utama Nabi mesti tahu perang mbek kezaliman. Mulai Nabi Ibrahim. Nabi Ibrahim api-apike Nabi. Sak urip-uripe ngalami perang. Nabi Muhammad apa meneh. Sayyidina Umar ekspansi sampai ke Eropa Timur, Asia Timur. Karena kalau bandingannya dengan ekspansi kezaliman tentu itu menyinggung. Paham ya? Jadi gamane gak ono sejarah wong saleh itu dingin-dingin saja ora ono. Lha apa direwangi pedagang India temangsang ning Aceh, nara demi nyebarno napa? Islam. Mereka juga punya keluarga. Tapi nyatanya demi Islam, mereka rela meninggalkan keluarga untuk nasrul Islam. Nah, kalau nuruti nafsu ya seneng nang omah. Lha apa moro yo. Kalau di Wingi Amenten terus teng Bojonegoro. Saya itu kalau akhir bulan itu teng Bojonegoro. Tadi ya jam segini saya nasi ngajar. Padahal ya itu tadi. Kalau ingin cerita anak saya itu sakit 10 hari loh. Kemarin saya ajak ngasih ke Bojonegoro. Karena mau saya tinggal ke Jogja. Itu harus dilatih. Orang itu harus melatih diri berjuang. Berjuang diri utamanya memang berat karena meninggalkan keluarga. Tapi ya sama bandar narkoba juga meninggalkan keluarga. Toh mereka bisa mengedarkan kezaliman kemana? Kok kita kesalahan enggak? Lah ini salah yang kriminal. Salah yang menurut cerita Imam Ghazali ya ada riwayat Allah dari ridho sama mereka. Kora tahu di sentimen agama. Bandingan dengan nabi-nabi dulu itu begitu. Setiap melihat kezaliman dia janggal. Mereka janggal, nabi-nabi itu janggal. Lu mangan rezeki Allah kok Allah ora disembah. Sing dipanggoni bumi Allah kok Allah ora disembah. Bangun menungso ta ora menungso. Kita gak biasa-biasa ae. Roh kezaliman di mana-mana biasa bae jare urusane dhewe-dhewe. Ya wis suwe urusane dhewe-dhewe. Tapi kemudian masalahnya kan wong dolim sing mbok anggap biasa-biasa wae duwe channel, duwe akses ning daerah kesalehan. Lah akhire sing saleh ra jajah ning daerah dolim, sing dolim jajah ning daerah saleh. Lha iku sing malah kita asline. Akhire generasi saleh pas wetok sentek. Mergo anak wis kejajah kezaliman. Anak mulai seneng pornografi, pornoaksi. Kowe ora tau jajah anake mereka, jika anake mereka tetap dolim, ekspansi anak melok to. Kowe ora tau pun diridani pangeran kok cap apa. Pun iki tenan lho niki mboten guyon niki. Niki sing ngaji sing rontok serep, tapi tenan ono takdir maksudnya wonten ana. Nah, kula paham. Badhe niki kula ngaji sing ngaji kedua ini, sesi kedua ini khusus tentang membangkitkan mahabbah ning Rasulullah. Ini kutipan sange Ihya tenggene keutamaane Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Yang nomor nih gue 312 ya, 312. Sing fotokopi setunggal iki. Alhamdulillah masyaallah. Boleh. Baru ya anak Umar bin Khattab berarti nomor berapa gue? 5 gitu. Nomor 213 baris ke-5 nggih. Bismillahirrahmanirrahim. Iki cek tasrek ora? Wis ora tasrek. Ah ngerti Islam. Nakar kan pira dina apa Jumat Setu? Berarti cek tasrek to. Sesuk cek tasrek. Mergo rugen ora kaji ben melok. Lah ngaji ngene iki yo nglawan setan, paham ya? Anggap bae kembalang jumroh saiki. Mergo padha-padha nglawan apa? Itu ada seorang ulama di wiridan khusus melindungi diri dari setan. Lalu metu ke masjid dipedhuki setan. Hasil intinya cerita ngene Pak Rukin, kula niku setan. Lah napa tan? Kula gadah kompensasi politik bae jenengan. Syaratnya sitok wiridan niku diajarno ning sinten-sinten. Nak jenengan ora ngajar wiridan niku kula jamin ra bakal tak godho. Jare Ki Rukin pinter. Lah aku anut kowe berarti satu setan. Demi Tuhan, kebaikan ini akan saya ajarkan ke siapa saja. Ciri utama kebaikan diajarkan. Ini kasus teori tadi. Kalau kezaliman bisa mengembangkan kezaliman, mengajarkan kezaliman, kenapa kesalehan malah ditutup? Enggak diajarkan.
Kesalahan itu harus dikampanyakan. Karena kezaliman saja pakai promosi, pakai Mana ngandel kula. Mulane urip sing gagah itu. Wah akhire lah kok sing gagah. Lah nak kira iso gagah ya ora kira gampang to. Oke teman-teman. Kula nate melarat iki gak tau teman-teman. Ya sing dengan lah maksudnya. Ya taruhken wis dengan. Mun dari masalah kaji Nabi. Bismillahirrahmanirrahim. Ben tambah mahabbah ya tengene. Wa ruwiya ana Umar bin Khattab radhiyallahu anhu qol sami'a ba'da mauti Rasulillah. Ya niki tentang Umar bin Khattab. Yabki engkang nangis sapa Sayyidina Umar. Wa yaqulu lan dawuh sapa Umar niki dawuh teng depan jenazah Rasulullah. Atau dawuh sakwise Rasulullah napa wafat. Niki dawuh Sayyidina Umar. Ini sangat dramatis. Biabi anta ya Rasulullah. Demi bapak ibu kula ya Rasulullah, kemana saya siap jadi tebusan engkau ya Rasulullah. Lako dekana teman-teman ana apa jibun apa kayu. Tak tubuh kang khutbah panjenengan ana sak ing manusa ali ngatas jibun sing sakniki mimbar, sing sakniki tesih teng Madinah niku. Kenapa yang termasuk abadi sampai sekarang itu mimbar? Paham begini, saiki ning Madinah yang masih napa? Mimbarun napa? Rasulullah. Karena di antara mukjizatnya Nabi yang muncul setelah wafat dia bentuk mimbar itu. Nggih, napa? Mimbar. Artinya karuan Al-Qur'an karuan nggih. Hanya di antara benda mati yang menunjukkan mukjizatnya Nabi itu mimbar. Ini ku suatu saat Nabi niku gawe mimbar darurat. Ini mimbar sing sakniki mimbar elek lho, mimbar darurat iki. Walhasil Nabi khutbah mriku kene. Suatu saat ana Bani Najjar tukang kreator kayu. Cara saiki wong Jepara Bani Najjar. Lan dari Najjar, tukang napa Oke. Walhasil nyarano ya Rasulullah ini tidak layak untuk seorang engkau. Engkau itu pemimpin awalin wal akhirin, masa mimbarnya gini. Mau saya bikin mimbar yang lebih bagus. Karena Bani Najjar itu pintar ngukir kaum Jepang. Akhirnya mimbar yang itu disingkirkan. Lalu sahabat itu roh nangis. Karena mimbar itu nopo keberatan saat ditinggalkan Rasulullah tidak dipakai nopo. Akhirnya Nabi matur ning Bani Najjar ya sudah pakai mimbar itu. Ke mimbar itu kasihan nangis mergo ra tanggo napa? Khutbah. Itu kenapa sirrinya mimbar itu yang diabadikan karena itu diantaranya pernah meninggalkan mukjizat yang disaksikan oleh banyak sahabat. Jadi tidak mitos, tidak satu dunia khayal yang disaksikan banyak sahabat. Jadi terus diulang lagi oleh Sayyidina Umar. Falam maka suron nas. Monggo sumangsane akeh sapa anasu manusa ittakhot ta monggo damel panjenengan mimbaron ing mimbar. Litus mi'ahum supaya ngrungokno panjenengan gum ing anas. Kamane ge mimbar sing luwih lek luwih megah. Ya luwih dhuwur barang. Mergo ben wong akeh tambah krungu. Fa ana mongko nangis. Apa aljatu apa mimbar kayu sing bekas sing ape dibekasno. Li firaqika krana pisah ning jenengan. Hatta ja'alta singgo damel panjenengan ada ing tangan panjenengan ali ing atase mimbar. Fasakana mongko anteng apa mimbar. Fa ummatuka mongko te umat panjenengan iku kanat ana apa ummatuka iku aula luwih berhak bilhanin kelawan ditangisi ile kamaring sira. Lama farok taun sebangsane misai panjenengan gum ing anas. Jadi gamane ini juga zero lagi masih sepakat. Kayuwe ditinggal Nabi nangis. Kok kowe manusa biasa-biasa? Wah. Ya ana ulama sing ora kajar. Tuwikal mati sapa ora tau nangis. Ana wong kok mboten nate ra jenengan nangis. Foto-foto aku nangis, tak nangis iki Nabi apa. Mergo dekne ku tersinggung nek iso nangis wong liya sementara dhek rong tau nangis iki Nabi apa. Ya ana ngono iku ya ana. Bi antau ya Rasulullah lakot balar. Teman-teman tumuka min fadilatika saking keutamaane panjenengan ing dawane ing kersane Allah. Anja ala ta'ataka ta'atahu. Faqala ajra min qa'il mayuti Rasulullah faqat atau apa. Bi antau ya Rasulullah lakot balago min fadilatika inda an ukhbira an akhbaraka bil afi angka qabla ayyukhbiraka bidzambi. Sedurunge cerita jenengan salah wis cerita di sepuro. Faqala ta'ala afa wa angka lima adin talaku. Bi antau ya Rasulullah qad balagha min fadilatika inda an ba'atsaka akhirul anbiya tapi wazar karo kafi awali faqala wa id akhadna minan nabiyina mitsaqahum wa minka min nuh wa ibrahim. Bi antau ya Rasulullah qad balagha teman-teman tumuka min fadilatika inda an ahlan nari sak temene penduduk neraka ya waduna seneng sapa ahlun nar ayakunu qad atauka. Yen to ana sapa ahlun nar qad atauka teman-teman to sapa ahlun nar ka ing sirata wa hum halu ta ahlun nar bin abagi ana ing isor-isorin nar. Yu azabuna yaquluna ya letana ata'na wa ata'na rasul. Bi antau ya Rasulullah la in kana Musa bin Imran atau wa hajaron.
Musa bin Imran diparingi watu sing tatafat jaruminul andhar sing iso milekno badi. Fama dzabi a'jaba min asabiika iku jek heboh napa jenenge driji-drijine panjenengan naba min halma. Nalikane napa jenenge mancur minha sange asabiika apa alma usani. Sallallahu alaihi wa bi anta ya Rasulullah ingkana Sulaiman bin Dawud atau wa hurrik. Diparing angin huduha sahru warwahuha napa? Sak pelayonan padha karo pelakon sak wulan. Fama dzabi ajaba minal buraq. Mergo buraq tetep luwih cepet. Mergo angine Nabi Sulaiman niku padha mek perjalanan sak wulan. Lah nek buraq bertahun-tahun mergo bandingane hanya semalam sampai tok Allah napa mahfud sampai tok Sidratul napa Muntaha. Khina taraita lumangsane mlaku panjenengan alaihi ngatasi buraq ila sama Isabia. Suma soleh tamu konuli sholat panjenengan asubka ing subuh min lailatika bil abdah. Saking abdah pokoke anak Mekah wis mulai. Sallallahu alaihi wa sallam ya Rasulullah ing kana Isa bin Maryam. Isa bin Maryam diparingi pangeran ihya al mauta ing nguripno wong mati. Fama za bi a'jaba bin nasat al masmumah. Saking wedhus daging maksudnya. Sing wis diracun khina kalamatka. Bahwa ya te wedhus maswiyatun wis digoreng utawa wis dibakar. Faqalat lakat dzira la taqulni fa inni masmumatun aja mangan sira ning ingsun fa inni mung sak ning ingsun masmumatun iki saking senenge Sayyidina Umar Isa nguripno wong mati ku gampang wong jenazah iki utuh iki napa iki hebat jenengan kok sampel wedhus wis dibakar cek total pisan dadi Sayyidina Umar nganyak Nabi sakit tunggal jenazah piye wae wong iki utuh iki napa utuh. Jadi lebih gampang cara tangi potensine cek gampang. Iki wedhus mau daginge tok. Dibakar iso ngomong padahal wis protol. Wis dibakar bisa. Mulane. Jadi intine uripat kanjeng Nabi Muhammad dari Sayyidina Umar. Ya omong dhewe ngono ae. Oh, iki bukti wira ngono ae napa? Iki kanjeng Nabi apa? Maksudnya Umar ngomong dhewe. Iki bolak-balik bukti zaman ora isen piye. Wong Islam saiki misale demam mekel-mekel wis mati wong golek gigi. Ora ana golek sisi hadis Muslim. Lha ngono kok ora harus tersinggung. Paham ya? Wong pancen strategi ora apa? Ngono tak tes elek wis ora ngarani. Tak tes elek ora ngarani apa? Ora ngarani. Kulo nu boten sombong. Kulo mau mantep tenan. Saya wis warga man. Kulo nu nganti sak iki tiap rezeki niku Quran iki Quran Mushaf boten Quran tafsir. Kaca-kaca ora takok. Lah ya lek dinane tak apal Quran men tuku Quran, mbok tuku tafsir sing gedhe-gedhe. Jawab kowe enak. Tafsir ora ate wong alim. Aku wis ngalim ngarang iso kok tuku tafsir barang angger wis cukup ya wis. Lalu gak ada tafsir paling berapa judul lho. Lah anak tuku mustaf tujuane. Yo nunjukno seneng. Pokoke aku nunjukno ning pangeran aku pertama rezeki lengku mek Quran yo usane seneng. Yo ora tujuan apa. Seneng kok alasan namanya. Tapi ada nek ana kalung bojo alasan apa? Seneng. Makhluk ngene tuku ana kalung larang-larang. Kita punya gira. Bojomu ora makhluk ora jelas. Ora wong wedok sing ditakdir rabi mek kowe ngono. Mbok asal usule piye ora jelas. Barokah piye ora jelas, penting diutus nabi kon rabi kan. Iku nak mbok tukokno gelang rega 3 juta, kalung 2 juta, wis 6 juta. Quran iki mushaf regane piro? Ngono kadang ditakok sing murah pundi. Ngono ora tau tersinggung, nek utek elek ora tau tersinggung. Coba ya, nggih kula nu faktore kepengin mboten tersinggung mawon, pangeran ben ora tersinggung. Lan kula nu pokoke amal-amal sing dadekno parek pangeran kula lakoni. Senajan contoh sing lucu-lucu pancen kula ora siap sing berat-berat. Artine ben ono unsur laibun napa? Aku Quran kula niku. Jadi kula nak pengen ngekeki kanca kula sing sowan kula napa nak sing ketok seneng Quran kula sukani tunggal. Kadang wonten tamu nggih kula sukani. Ya mulai sing seri awam, misalnya wong awam sing gede-gede sampai sing seri menengah, sampai sing seri hafid sing angek disai niku. Niku duwe kadang. Nggih kathah ora terus. Nah itu faktornya ya zero saja. Kalau kadang nak mikir lah yo, bojo iku makhluk ora jelas kadang tak tukokno kalung sampai juta. Kanca makhluk ora jelas kadang kita hormat yo entek juta. Ini kita buah yang memandu kita sampai disenengi pangeran. Kok kita malah golek sing murah? Wis tak wis cukup nganti udal-udalan. Ngono dua kok ning dhuwur jibat nganti subhanallah. Engko bareng nuju Quran yo ora eling Qurane, eling berkate. Ora kriminal terus iki. Ngono apa mlebu swarga kajilah ra ditampa ngenteni kesapaatan wong nem.
Mulane kena kepen resiko haji ditampa terus ngajak wong sing riwan ditampa. Tapi sing wis geleman iki ora pasti mati. Geleman ki potongane kok mati ora. Soale penting ngrasa lek utang jasa mbek wae sing nemu. Nek ora usah utang jasa ki mung gaji ora usah ditampa ditolak ora jelas. Ora kasih. Paham ya? Intinya itu kau hero, berangkatnya geng nopo harus dilatih, hero itu harus dilatih. Ini Nabi Sulaiman geng ngotot. Lain kana Sulaiman bin Dawud terusannya nopo. Lain kana Isa bin Maryam pun terus, wow. Ini yang paling badai kalau terang si masalah Nabi Nuh. Nabi Nuh dianggap pinter di sini Umar. Jadi dianggap Nabi Nuh kurang visioner, kurang nopo visioner. Niki logikanya kan ini sampean delok. Misalnya ini komunitas Bali, ini komunitas Wonokromo misalnya. Komunitas ini itu misalnya sudah ada pornografi, porno aksi. Sementara komunitas ini itu aktif menyebarkan pornografi, porno aksi misalnya ini contoh. Sementara sing komunitas soleh itu pasif. Jika komunitas soleh ora tahu adol tasbih ning kawasan iki, ya ora tahu dakwah ning iki. Sementara bocah-bocah nom kene sering menjajakan pornografi ning kene. Apa yang terjadi? Sing wong dolim jajah wong soleh sehingga berpotensi sing soleh utawa anak wong soleh katut dolim. Sing wong saleh iki ra tau jajane wong dolim sehingga sing dolim tetep. Lha iku sing mari Allah gak rido kene iku, ora di sentimen blas. Lan bener pangeran nggone cerita Isya. Allah gak rido blas masuk agar bengi ibadah rino poso. Karena ndak pernah menyebar kesolehan, sementara tetep wae wilayah kejajah kedoli. Bagaimana kita diridani Allah nak model ngene iku piye? Sama nara percaya tekok nang narukan warung paling terkenal. Warung populer. Sing duwe oleh iman mbek kula nang. Mergo paling kula hormat wong nggih takok. Gus wong biasa oleh hormat tenan. Wong ku disenengi wong akeh sing jajan akeh. Lah tujuane apa? Ya nak akrabe aku wong benro nek di warung iki ro kiai. Lah nek aku ora menarik terus akrabe mbek wong dolim malah kenangane mbek kiai welek mbek wong dolim mah. Kita tuh bisa kok dakwah dengan cara yang tidak sok niat itu bisa. Tunjukkan kalau kita hormat pada siapa saja yang berpotensi nasrul paham? Kalau baleni malih, kenapa wong-wong soleh sing gak dikira gak diridani? Wah logikanya jelas. Sampe hitung mau. Ini misalnya komunitas dolim. Ada pornografi, porno aksi. Yono pornografi nyata, adegan ranjang. Yono pornografi lewat media, gawe tabloid pornografi. Ini kan tetap ekspansi untuk menjual karya porno. Iki sing soleh men klunuk. Ora tahu menyebarkan kesalehan. Akhirnya apa? Generasi anak sudah hilang karena terjajah oleh ini. Sementara iki ora tahu tersentuh. Lah anak ora kasil mutung terus Pak Nabi Nuh ora kena ditiru. Mulane dari Sayyidina Umar nak ngenyek Nabi Nuh. Nabi Nuh bareng dakwah mutung iki kon menghancurkan total. Ibu dari Sayyidina Umar yo keliru. Akhirnya wong dolim ora ana sing lahirna wong saleh berarti gagal. Nak Nabi Muhammad gak dari Sayyidina Umar nak jenengan sae. Wong gento-gento wae mbok durungakno bapake gentola anak-anake berarti Kanjeng Nabi penuh optimisme. Makanya ketika mau dihancurkan Jibril dari Nabi mungkin bapaknya urung Jibril tapi anaknya iya. Karena Nabi aktif. Karena yang di sini kesalehan aktif dak. Makanya kula nu matur nuwun tenan. Kula nu bolak-balik matur. Nganti sakniki santri kula wonten wong Madura, kula nu hormat wong Madura. Nggih ben 1 Muharram kula badhe dolan teng Madura. Insyaallah sareng. Kula nu duwe santri Madura sing asli Bali. Niku riyen teng sarang kula hormati tenan. Di Bali itu ada Islam itu gara-gara ada ekspansi. Itu wong Madura sing do dagang. Bareng setengah sukses ngajak ponakane adi. Madura kan gak peduli mbek adat setempat. Wae ge musala di pinggire pura Allah. Udah ge musala ge napa? Pinggire wong Buddha cek Hindu butuh astagfirullah ya muni astagfirullah. Lah wong Jawa kakek mudahana. Akhirnya apa? Generasi putu iku wis mondokne sareng ora sekedar Islam, ngalim. Jadi ngaji mbek kula. Kula hormati tenan. Sampai saya beri waktu khusus. Mergo Islam iku piye wae ana iku baru kayak ekspansi, baru kayak aktif. Cek iku lewat pedagang, cek lewat penyanyi, cek lewat gento-gento pokoke walhasil Islam iku barokah duwe eksistensi iku baru kayak wong aktif. Saiki misalnya masjid di Jakarta mungkin dibangun pakai uang korupsi, uang subhat atau dibangun pakai uang hasil artis. Tapi nek rupa masjid tetap jadi syiar Islam. Tetap apa pantes lah masjid di Haliloya. Ya ora pantes masjid digawe posko prostitusi.
Artinya tetap ada eksistensi muslim karena dia aktif. Tapi nak kue soleh pasif, tetap tempat itu sebagai bangunan liar atau tanah yang netral, iso digo prostitusi, suatu saat jadi gereja, digo niklat. Wong kue soleh meranggawe popo, ada setengah dolim tapi faktanya gemet. Masjid ngono maksud. Piye artine iki piye wae baru kayak aktif itu ada, paham ya? Baru kayak aktif itu apa? Ada. Mulane saiki tobat wis sangko mental-mental pasif. Kudu tobat. Engko mulai nangis. Gusti. Ya ora disemua ora lakoni tenan istighfar tok. Maksudnya lakoni tenan istighfar gak modal. Maksudnya lakoni tenan syaratnya tobat itu nglakoni kesalahan terus nomor loro prosedure istighfar. Tapi nomor 3 ku merombak napa perilaku salah. Paham ya? Iki Nabi Nuh dibandingkan Nabi Muhammad. Nabi Nuh nganggo paham fatalistik. Iku ketika kaum ora nut dihancur. Lah Pak cara Nabi Muhammad ngancur kaum sing zalim padha karo juga menghentikan populasi kesalehan. Karena populasi kesalehan toh bisa beredar bahkan di komunitas wong zalim. Yaiku misalnya anak-anak wong zalim saiki dadi wis contoh gampang Indonesia baru kayak TPQ TPan. Mungkin sing mulang yo wae kayak men macak. Mungkin yo mau itu wong seneng organisasi. Tapi karena satu perilaku aktif berapa juta orang yang bisa baca Quran karena TPQ TPA. Padahal ora duwe sanad maca tajwid, ora tau mondok ning gone pondok-pondok Quran. Artinya tetap baru kayak aktif ini ada berapa juta anak kita yang bisa baca Quran baru kayak TPQ TPA. Bahkan akeh sing wong tuane ora salat, terus anake bar TPA salat, patut salat. Akeh sing anake poso, bapake urung poso. Bapake poso mergo akeh anake. Intinya apa? Barokah dai-dai sing aktif gawe satu gerakan tetap manfaat. Malah dikritik ra ono sana, ting tak jual sih wong nganggur ngono. Ya gampang wis ugon mbek wong liya. Malah disaingi iki ora metode iki ora NU iki Muhammadiyah iki. Nek ngarepe pangeran ora ana Muhammadiyah, anane bener wis salah sithik. Ora ae. Wong kiai nek dhewe ngadepi pangeran yo meriang. Padha meriang nggih Mas Ki Wahabi Muhammadiyah ngadepi pangeran yo napa? Meriang. Sing ora meriang mesti tok wong sing berjuang. Mergo dihitung syahid, dihitung napa? Termasuk berjuang ngembangno Islam. Kulo sering diprotes. Kusina kok dekat sampai jamaah tabligh Muhammadiyah. Aku wong alim, rohku saleh ora saleh. Aku iku sing goro-goro. Jamaah tabligh Muhammadiyah ana NU, ana LDI, Wahabi. Ya seneng iki ngapalo nama-nama iki. Paling kowe ku nganggur, tapi terus tebarku jelas. Mergo kowe iku lah aku kan mikir koyo kowe ora iso. Mau di pekerjaan tetap. Cara wong yo ning didi mulang yo sing ngrungokno. Dadi ra tempat aneh-aneh koyo kowe. Akeh aneh pantes nganggur. Mbok ilmu-ilmu lu mareni, mari ra mutu. Apa Imam Ghazali NU yo ora. Paham? Anggulan panjaran kiai niku pengurus-pengurus terus sowan kula. Gus jenengan derek NU. Nggih pokoke kula mbek NU nggih seneng, mbek Muhammadiyah nggih seneng, pokoke mbek wong saleh kabeh seneng. Aja ngoten Gus sing jelas. Lho jelas wong saleh seneng wong saleh. Ora ana jare sing jelas wong saleh seneng wong saleh iku amene. Justru sampean wong saleh sing sektari. Ajaran kesalehan assalamu alayna wa ala ibadillahis sholihin. Ngono nang ngeleh wa ala ibadi NU ta wa ala ibadi Muhammadiyah. Nak kula boten wani ngeleh wae mrene ngono. Wa assalamu alayna wa ala ibadillahis sholihin. Sholihin ya sholihin. Ya siapa saja sing napa? Makanya udah lewat ngaji niki harus ada punya gitu. Jangan sampai kesalehan kita kesalehan sing pasif sehingga akan menghancurkan napa habitat kesalehan itu sendiri. Lan bojo kula sering nangis kula. Kula kuwatir kula setunggal nek sampean mati ora ana wong asik mulang Quran. Mergo asik mulang Quran itu ya butuh seni, ya butuh hiro. Lu ora entuk duwe entuk apa kok seneng kan ya aneh. Dan itu harus kita tradisikan. Di mana wong seneng bakas Quran, seneng asik ngomong ulumul Quran. Karena sekarang ulumul Quran sudah diambil oleh ilmu-ilmu yang spesifik kayak filsafat, kayak psikologi. Misalnya begini contoh paling mudah. Kita punya ilmu tentang susah. Menurut ulumul Quran, la tahzan innallaha ma'ana. Kamu jangan susah, kendali urusan di tangan Allah. Mungkin kamu sekarang miskin, Allah suatu saat memberi kaya. Kamu sekarang punya masalah, Allah setiap saat bisa mengeluarkan kamu dari masalah.
Tapi ilmu ini sudah diambil alih oleh sebuah akademik spesifik, misalnya fakultas psikologi. Sekarang ada psikiater, ada psikolog. Orang susah konsultasi. Pak, saya kok susah, sekarang miskin. Nah, itu kan hukum alam. Orang itu ya ada proses miskinnya, kadang ya kaya. Allah hilang. Allah kenapa? Hilang. Lah engko nak kena pakar seni. Kamu harus melihat yang indah-indah. Malah didono gambar porno. Paham? Lah kena wong nganggur, tinggal sekak ben lali, tinggal catur ben lali. Tinggal cara romanto, tinggal badminton. Ini kan bahaya, artinya itu repot. Tinggal santri ketemu santri padha sumke tinggal jagongan.